Nyadong kae. Pon wene dicetakne kae. Iya lho. Iya no, iki rambutane barang iki wis abang-abang. Sermu piro? Ya akeh, omah. Wi omahe tok apa salemahe? Hah? Omahe tok apa salemahe? Lemah omah tok. Sing ngarep iki, Heeh. maksudnya kayune apa? Lah iya ta jenenge omah. Wah, ya, engko wong ahli sejarah tak kon rene golek ngono. Ngono lho. Sirmu piro kok wonge tak anu. Sak gawange ka lho. Deloken to sik kok mek nyedak cedhek karo aku. Iki tak dudono aku rono. Kuwi lho omah sak gawange. Kok piye to kok? Maksudnya Deloken dudono rono. omah to kok Ayo Mas Teh. wis tak kono. Ya wis.